Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lãnh giả chuẩn hay. Về. Langkung rumiyin, semoga kita panjatkan puji syukur kepada sopir Allah Subhanahu Wa Taala. Ingkang sampun paring kenikmatan dengan kita sedoyo. Ing paminipun ibu kita kenikmatan sehat sehingga ing model enjang kita kita sarangan sakit. Makan pal wonten ing punden beri santri sehat berafiat di tempatan sudah kalangan kuno kuno. Beteng kasupen selawat sholawat salam bangsa takut datang cucu yang kau nanti tim mamat forward salam tinggal bangsa kita bisa mal. Ini kalau pinongko rama pak Adi Coro dengan takut ngaturakan lumampai ajetan itu yang sepindah di Pamko tentang KPKW laporan tentang KPKW yang sambutan sebut tentang KPKW sekalian Pamko tentang sebut saliran mati maupun kata-kata kemarah tentang bicara sepindah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa maulana amma ba'd. Wonten ngarsanipun para sepuh ing sepuh ingkang kula peteni. Wonten ngarsanipun para tokoh agami, tokoh masyarakat ingkang kula hormati. Wonten ngarsanipun para perangkat dusun Toyo Giri ingkang kula hormati. Sumrambah dhateng bapak-bapak, ibu-ibu, Mas lan adik ingkang sampun rawuh ingkang kula hormati ugi. Monggo kita sarengan panjatakan puja lan puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maring pinten-pinten kenikmatan, nikmat sehat, nikmat sempat. Alhamdulillah ing enjang mriku kita sedaya saged rawuh teng punden mriki mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Sholawat salam mugi tansah kita aturaken kalih junjungan kita Nabi Agung Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun kaantu-antu sahabatipun di dunia dan akhirat. Amin Allahumma amin. Muhammad Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.